Wah, jane aku ngerti. Karpe dari jemblung tindak rene mung jane arep adol lambi aku ki jero to kok iki. Lah iya. Jane kowe iki ge ageman kok lek apik ireng koyo ngono to. Apik tenan kok. Aku jane iki milik lho to. Yo apik wong kuwi jelas lek nyolong nek ibune. Nyolong piye to kowe iki? Lah yo mesti. Yo lek ora diparing nek ageman kuwi. Wong ageman wadon kok diparing. Titik-titik katanganmu ke ngarani wong lek nyolong. Aku ki yo gumun apa? Gumun piye to? Atase putra dipati lho Den. Iya, iya. Lah kok gleleng iki lho koyo ngono. Nyolong. Gelang, kalung, ali-ali. Kelingan lho sampean? Iya, eling aku. Tawane sampean ke? Iya. Lah terus iki mau ngasto ageman ibune. Lah lara nyolong. Cangkem putuk. Ojo banter-banter. Aku ki joro. Lek den jemblung ki ngono kuwi, ning wong iki luman utawa tenan. Luman wong iki. Mangke kene kok ya disangoni. Iya aku mung disangoni to. Jasa gebuk. Bocah cilik ki ora lek nyekel dhuwit, wuk. Kowe engko dihapusi wong. Lek bocah cilik ceklane dhuwit, lho sak ngene mbane iki lho to, dhuwite. Iki mang kon ge dandan omah, mbok menung enek sing rusak. Iki goro-goro. Omah dhewe dobrak-abrik sureng. Ning yo iki ning den jemblung dijoli iki lho. Luman kaya ngene iki lho piantune. Kita tak omongi. Ning ngene lho, Bu. Ora usah kabeh digawe dandani omah. Ora usah piye to jawabmu ki? Lure, Bu. Apa iki? Iki kon nggih dandani omah. Omahe dhewe dirusak soreng kaya ngono kuwi lho. Kok malah dijaluk duwite. Sesuk golekno poke sing rusak itungen gek blonjo. Iya, yo aja bengok-bengok ngono lho, Mbok. Lah wong ora cetha lek ro dhuwit motone padha ijo. Mbok. Si Mbok. Yo. Apa yo? Sampeyan nang garo. Soreng kok. Lek wis kaset susu. Wis kat mang wis buyar. Wisan. Piye lho, Mbok? Kang, piye kuwi main ceritane, Kang? Yo. Kuwi bar kok pacak golu. Lah iya, undangmu kuwi lho petinggi sing ngoyudan sing gawe tentrem sing ngoyudan. Lah pancen gayane milih bledak-bledak to to. Lah aku mang lho, Mbok. Golek karo adik-adikku ki nang aras kono. Yo bar brek sore, Mbok. Yo nang aras kono digagrek macan diasmu padokan. Heh. Iki menguntunge yo. Kok den jemblong ki rawuh rene. Lah lek jagane raimu ndak bar mbokmu. Heh. Delok to omahe rusak kabeh koyo ngono kek. Digasak. Soreng. Teh koyo ngono kek, delon. Dadi memet nek koyo ngene lho, Pak. Dan jemblong mau tindak mriki, Mbok. Iya, yo. Yo. Dek jemblong ku yo. Awake dhewe ketilapan iki yo to, Kang. Nggih lho, Kang. Yo ketilapan ae, timbang kowe bareng malah digecel ndasmu. Yo iya. Ora ngono lho, Kang. Ngoten lho, Kang. Iki kok iki lho, Kang. Mas Dedo. Tanggung jawabmu ki ora eneng. Senajan to den jemblong kuwi ki geleleng ning lumane ra lomba ta omongi yo delon to mbokmu ditinggali sakmene mbane iki lho yo biyo iki kok dadan omah delon omahe rusak kabeh koyo ngono kae lho kuwi dhuwit mbok garap soreng lha ora dhuwit to masakmu to godhong ya wah wong lek abang-abang branang koyo ngene kok isih takok dhuwit apa kudu iya sing biasane numpahne bledake sapa ya ngono kuwi omahe den jemblong kuwi iya kok rene aman kok Mas Yona Dianto yo gaene dol tinuku wonge kuwi ning lumane ra lomba tenan kuwi kok karo sapa ae lek nang sing ngudan ngono kuwi lho mbok den jemblong iki mulo kowe-kowe kabeh iki yo ngerti yo iso Joko atine den jemblung. Iya bener. Kaya ngono ku lho lek ngopo. Bener kuwi. Ngerti karo kawula cilik. Kawula cilik bener to. Bener kuwi. Nggih, untunge lho ya.
den jemblung mengtindak rene. Lah iya. Mula para sore iki diajar kabeh. Diajar kabeh. Kaya ngono iki. Aja dipadakne air-airmu ngono kuwi lek den jemblung. Do karo kowe-kowe ngono. Edo. Yo ora ngono lho, Kang. Ora ngono, Kang. Arep elek-elek oh yo den jemblung iki putra dipati. Iya, Kang. Ngerti aku iki. Tak gumuni kuwi. Lek kurma karo mbokmu kaya ngono ae karo mbok ngati rahi. Lho ngerti yo apa doan yo ngerti yo. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Tenan yo. Para soreng lek kurma karo den jemlungi tenanan. Ngono kan. Saking kurmane iki langsung dobrok ngene. Langsung ngono yo. Kuwi tenan yo. Ngoten Kang Dong. Oh iya. Kuwi ora sik. Ning aku ora pati permono lakune rokne iki mang. Ning sing jelas yo ngono kuwi. Ngono kuwi lho, Dik. Iya kan. Yo Kang Dayo. Mula lek karo den jemblung kuwi sing padha ngati-ngati kurmatmu barang kuwi. Iya kan. Pokoke romasamu iki kancamu. Kuwi iki putra dipati, kowe ngerti? Yo gak ngerti aku kan. Nggih kan. Sing besuke kuwi bakal nggawe dampar kencana neng kadipaten kono. Mbah. Kaya ngono kuwi yo, Kang. Yo, Kang. Iya. Gandane ramane yo kuwi jeng dipati Singa Kobar sawaya-waya lengser saka keprabon ngono lho yo. Oh, dipati sepuh to, Kang. Ngono. Yo, Kang. Yo, Kang. Nganti ki mau ki yo nggawa agemane ibune karepe ki lakon nuku. Neng opo yo enek sing wani to yo. Aku yo ora wani. Wong barang gawat ku iki. Mbah nyapu to mbok ora tuku. Gendi ki mang agemane. Lah lek tak tuku dhewe diputul guluku to yo. Wong kowe iki agemane prameswari. Kok sembrono kowe iki? Mbah ngono yo mbok. Den jemblung ki glelenge yo ngono kuwi lho, Cak. Ning lumane iki ra jamak tenan. Barange si ibune yo digawan nak digowang-gawani ngono kuwi. Ning lomo ta omongi tenan lomo, lomba wonge kuwi. Iya, iya, Mbok. Ya wis, Mbok. Iki ngene. Aku tak nututi soreng yo, Mbok. Wis mbuh kunungku karo adik-adikku. Nututi karepmu micek yo padha karepmu. Ora ngurus aku. Iya lho, ayo Kang. Yo. Kang Gumpung, wis sawetara iki aku ngutus para soreng nek sing yudan kidul Kang. Guna mikut dasimah dukun jenggis kuwi. Kira-kira iki ora suwe bakal ana palaporan sangka soreng kuwi Kang Patih kamu. Yen nyocoke karo polahe dasimah kuwi mestine mengko bakal kapatrapan idono sing gedhe Kang. Ning aku yo ora semono. Yo mok takon mandeg anggone ngibarake gendherane dukun jenggis kuwi Kang. Kanggo ngendhek-ngendheki kuwi bakal tak dadekne menungso sing wiguna nek sing yudan kene. Kang Patih, kanggo kasinggihan jenggi pati. Tentunipun kedah kinajar Kunjoro rumiyin kersane kapok anggenipun ngedekaken gendira jenggis menika Jeng Dipati. Mestinipun mekaten Jeng Dipati. Kersane boten ngambali anggenipun polah ngaten boten ngremeni ing sanesipun Jeng Dipati. Punten dalem sewu ramane. Lepat ing pangarsa mantika menawi tombok dasimah menika kapikut tamtunipun rak njeh kinukum setimbang kalian kalepatanipun ramane. Rak njeh ngaten to ramane. Iya Ratih. Mestine mengkono ya ngono. Yen dari kabar sing kaya mengkono kuwi ateges Ki Branjung minangka Demang sing wuyutan wis bisa ngrampungi perkara kuwi Ratih. Aku ya wis mutus Ki Branjung ananging mung semuaya-semuaya ae gagar wigar tanpa karya Ratih. Mula
diunggah ke bayi nek binaturatan ini kadipaten kene Ratih. Inggih Ramane. Mestinipun Ki Branjung menika demang Singoyudan. Rak nggih sagedipun urus wonten kademangan to Ramane. Wis Ratih. Ning yo ngono kuwi. Dasimah kuwi pancen yo dedaya jaduk tenan lho Nyi. Kabar sing pakmu sangka sibuk sambiwara lan telik sandi. Dasimah ki dedaya tenan iki pancen. Kadosipun Nidasimah menika leres kados ingkang ngadhawuhaken Jendipati Sepuh menika Drayu. Kadipaten Trenggala Gati menika sampun nyebar telik sandi ingkang kathah sanget bab Dasimah dukun jengges menika. Ananging kabar ingkang kula tampi saking para telik sandi nggih kados ingkang kadhawuhaken Jendipati Sepuh menika Drayu. Namung margi ing katimbalan menika, mangke sagete rampung perkawis ampak-ampak Singoyudan menika kadosipun Gusumo Dewi. Nun, kaliman pasang tabik kasabetno ing ila-ila duni. Kawula tumbuling soreng marak ngabian toro dumateng paduka Kanjeng Adipati. Gini-gini Kang Soreng. Lho. Koe kok banyak kabeh kaya ngono kuwi mentas ana pari gawe apa Kang Soreng? Kok memet kabeh kuwi lho, eh? Kasinggihan Kanjeng Adipati Sepuh. Sampun kalampahan kawula sakukubaning Soreng badhe mikut Dasimah dukun jengges menika ing Dipati. Nanging kula sak kanca kapapak dening Deng Jemblung putra paduka. Anakku nyapo Kang Soreng. Piye? Ana ngopo? Kang Soreng. Anakku nyapo? Si Ratih. Pangapunten Ramane. Ben dirampungake laporane Kang Soreng iki Ratih. Pangapunten Kanjeng Adipati lan Kusumo Dewi. Kawula sak kanca kapala dening Den Jemblung putra Andika. Ngatos bocah Soreng ngintunipun kathah ingkang kesleyo suku lan tanganipun. Rainipun sedaya sami memet kapala dening Den Jemblung. Terus piye anggonmu mikut Dasimah kuwi Kang Soreng? Sampun kalampahan kawula sakonco ngurak-ngarik subunge Dasimah. Nanging suwung gambrung boten wonten ing Dipati. Lah wonten mriku kula sak kanca pinanggih putra dalem Kusumo Dewi. Lan dene mbok ngatirah niku kula dipolo sakayangipun dumateng Den Jemblung. Pangapunten. Kadosipun Den Jemblung ngasto ageman mompyor. Menawi mboten lepat intenipun menopo agmanipun Kusumo Dewi Ratih yang dipati. Terus piye Kang Sore? Wosipun kawula dipunutus bali wonten kadipaten. Sakbibaripun kawula sak kanca dipunajar kalian Den Jemblung putra paduka. Malah kawula mboten diparengaken sikil kula midhek laladan Singoyudan. Menawi kula sak kanca midhek laladan Singoyudan badhe kapidono. Pangarsami Kanjeng Adipati. Mestine ra yo ngerti. Lek Soreng kuwi utusane Ramane, kok malah digagar wigarake niat mikut Dasimah kuwi Kang Soreng. Sok ngono sabahne anakku tekan gone mbok ngatira Singoyudan kono Kang Soreng. Kasinggihan Kusumo Dewi. Kowe engko kek awu-awu lek ngulaporan ning Jendipati Sepuh kuwi Kang Soreng. Ora becik lek palaporanmu kuwi geseh.
karo apa to sing kok nyangi kuwi Kang Soreng? Mboten, Ki Patih lan Ki Mengku. Menika ingkang renjuh kula sakonco. Ponco bakah kalian den jemblung menika. Kok jog agemanku bareng di gawani ku nyapa to Kang Soreng? Bocah kok kurang ajar kaya ngono. Hei, Ratih. Wis Ratih. Aja mengi kaya ngono kuwi. Wis tenggau Ratih. Injih Ramane. Kang Soreng, aku kok gumbun. Jok kowe panggian jemblung nek sing Yudan kidul pisan. Sing Yudan kidul kuwi aduh lho, Kang. Ratih. Kuwi anakmu. Ini kita dini anak-anak di kemojo ngasih karun kuwi lah. Bener anakmu siji neng orang ngono Ratih. Jali, enek kabar koyo ngono kuwi piye Ratih? Kulo ingkang ningsem Ramane. Kulo ingkang lepat. Pangapunten. Kulo dereng cetha mawon jemblung Ramane. Wiwit dina iki opo yang jemblung wis bali ora tak kaparangake sapa nang dindi Ratih. Aku ngongkon Soreng mikut Dasimah kuwi urusan kesuwe kahanan iki Ratih. Malah Kang Soreng petuk jemblung diajar pisan ngono kuwi. Mangestu akan dawuh Ramane. Menawi jemblung sampun wangsul mangke kawula kripot. Kersane mboten ngantos ngombyawara kados ngaten menika. Malah-malah Kang Soreng meruya jemblung menika nyangking agaman kula. Bocah niku kelangipun kebat kliwat Ramane. Titen ana jemblung. Kurang ajar tenan kowe. Wis toh. Titen ana. Tak ugar tenan kowe. Purbawasis ning kowe Ratih. Inje, manis pak akan jauh hati orang.